Agung Budoyo, Dek Anik A, Dek Betty, Dek Indri, Dek Linda, Dek Irfan, Dek Meti, Dek Cahaya, Dek Maya dan Dek Tino. Lho saking mriko monggo kita pirsani sesarengan Gambyong Parianom sugeng mirsani.
Atur giana nuwun kawula nuwun sagunging para lenggah kakung Sumawana putri ingkang tansah dahat kinurmatan ngaturaken sugeng dalu sugeng pinarak lan sugeng pepanggan malih
kalian keluarga besar Ketoprak Wahyu Agung Budaya ingkang mijil saking dusun Tenggang Ngrumpit Jenangan Kabupaten Ponorogo Jawa Timur Indonesia ingkang dipun pangarsani dening Bapak Agung Wahyudi saksayipun yen sami kasugata uyon-uyon manasuka tari gambyong minangka adat kabudayan Jawi sampun tumapakipun wekdal kita sagotrah badhe paring panglipur arupi drama Ketoprak. Ing dalu menika kita makarya kalian sound system Barata. Video syuting Demang Channel TV, wayang kuno YouTube. Ing dalu menika dipun iringi dening Agung Laras, dening Suwarawati utawi Presiden Ibu Katilah saha Mbak Rizka. Para pamirsa sutresna budaya ingkang bagya mulya, ing dalu menika kita badhe mbabar cariyos sejarah wonten ing Praja Majapahit dawah perangan Brawijaya kembar. Sutradara ing dalu menika dipunasta dening Bagus Sogung Sarjono. Asisten sutradara dening Farel Wasidi. Pangeprak dipunasta dening Bapak Kusbiri, dening dekorasi pakeliran dipunasta dening Mang Tumang Karyato CS. Dekorasi ing dalu menika ning ora tak ning gak tak kok kupeng dipunasta dening Tumang Karyato Sakon. ngene Mas. Salajengipun paraga-paragawati ingkang badhe ngayahi jejibaan wonten ing dalu menika. Ketara ora? Gedrek ingkang angka sepisan gambaraken wonten ing Kraton Majapahit. Iya, gak. Suba Siti Kencana Wungu dipun paragani dening cengkir gadhing kita Mbak Yuyun. Menak koncara dipunasta dening Farel Wasidi, dening Patih Lo Gender, dipunasta dening Yusuf Sutresna minangka sesepuh Sri Kencana Pati. Layang Seta dipunasta dening Yudi Widagdo, dening Layang Kumitir dipunasta dening Adit Prasetyo. Kelir salajengipun nggambaraken wonten ing Kabupaten Boto Selebar, Panji Wulung dipunasta dening Arik Suyatemu, dening Patih Panjipati dipunasta dening Andi Wijaya, dening para prajurit dipun rameaken Radit CS, prajurit saking Siswa Budaya Pati. Kelir sajawan gambaraken wonten ing Gampir Seketi, Resi Pamengger dipunasta dening Wiji Asmara, dening Minak Supena dipunasta dening Bagus Sogung Sarjono.
dening Mintarsih dipunasta dening Cinta Wijayati. Anjasmara ing dalu menika dipunasta dening Niken Ambarwati. Waita dipunasta dening Tati Wijaya, dening Puyengan dipunasta dening Menik Wicaksana. Dening Porembang dipunasta dening Meti Sakanca. Ing desa Paluangga Sentanumurti dipunasta dening Bapa Parji Saridin, pemain saking Sri Kencanapati. Dening Damar Wulan ing dalu menika dipunasta dening Bintang saking Kabupaten Pati Denis Prayitno. Para sutresna budaya menawi Bedang sami gadhahi kajat syukuran acara ulang tahun, acara Agustusan utawi acara apitan saged nimbali keluarga besar Ketoprak Wahyu Agung Budaya saged menghubungi HP ingkang sampun tertera wonten ing ngajeng panggung. Menggah mekaten para pamirsa, pandhapuk-pandhapuk ingkang badhe ngayahi jejiban wonten ing dalem menika. Ramelan boten kita boten saged mangalembana. Monggo dipun pirsani dumugi titi puraning pawiyatan. Wusananing atur Suradira jayaning rat lebur dening pangastuti. Mekaring budaya marahananing kuncaraning nusa lan bangsa. Sekali merdeka tetap merdeka, sekali jaya Wahyu Agung Budaya tetap jaya. Jaya selami laminyo. Nur ya. Kang Mas Layang Seto. Yai Layang Kumitir. Menawi titi wedal sak menika Damar Wulan menika kaperang Purba lan Wasesa ingkang supados brastok ananipun Wuru Bisma Minak Jingga ingkang titi wedal sak menika mbalela wonten ing kraton Majapahit. Yai Layang Kumitir. Kakang Layang Set. Aku ngerti yen to kabeh mau Kanjeng Rama Patih Logender kuwi wis ngutus kelawan aku kelawan kuwi. Yo, kon jampange lumagune Kang Mas Damar Wulan sing lagi wae nindakake margayo merjaya urip Bisma Minak Jingga ning ewon dene iki wis suwean gonku ngranti Kang Mas Damar Wulan mbok menawa ing sak tengah alas kene Kang Mas Damar Wulan Kang Mas Damar Wulan mesti
bakal lewat ana ing dalan. Kowe pancen bener. Sipun Purba. Nuwun sewu. Kang Mas Damarwulan. Pripun kabarusanipun panjenengan menika bingkas karya merjaya wis Bisma Minakjinggo Kang Mas. Yayi layang sih. Oje, Wis kelakon aku tumuju ana ing Blambangan. Kang supaya merjaya Bisma Minakjinggo. Ing wektu dina iki aku wis entuk karya. Pustakane Bisma Minakjinggo wis kelakon tak. sampun kelampan Kang Mas. Wah, yen to Kang Mas Damarwulan menika sampun bingkas karya merjaya Bisma Minakjinggo menika Kang Mas menika saya. Monggo mustakanipun kula beto kalih kula. Kang Mas Damarwulan, kula tega lan mentala panjenengan merjaya panjenengan Kawis layang seta. Reh dening Damarwulan menika sampun pejah. Bukti wonten ing asta panjenengan. Lho Kanjeng. pustakaning Monggo. Urus Tinggal Suwana. sowan ning Majapahit. Panjenengan dadi ratu kula dadi dadi ratu hebat e. Kaping pira induk paring pitutur marang kowe. Kowe isih sembrono banget. Damarwulan. Nek pancen durung ditimongso sira kabundut Gusti Kang Maha Agung. Roh kang pisah marang jiwa ragamu ora kuat suwe. Mbok menawa Gusti Kang Maha Agung paring palilah. Uruh kang wis ana ing alang-alang kumitir. Nyawang ragamu isih utuh. Nek pancen durung titiwanci ning kapundhut Gusti Kang Maha Agung, sukma sejati baliyo marang raga sejati, Ngger. Sik to sik. Layang seta layang kumitir wonten pundi, Bapak? Iki sing takon aku. Kok nganti ana kedadian kaya ngene? Kowe nganti gumletak ana Bantala iki. Ya. Iki asal usule ya kepiye? Mula bukane kowe nemu sapa? Monggo kowe ana lakon kaya ngene iki ora ngerti to kowe. Ning sadurunge ana lakon iki kowe tinemu sapa? Bapak Sentanu. Ya ya. Sampun kelampan kula tumuju wonten ing Kadipaten Blambangan. Ingkang supados ngripih Dipati Bisma Minakjinggo. Nanging ewon dene Dipati Bisma Minakjinggo boten kersa kula ripih. Satemah dadosaken paperangan dhateng kula lan Bisma Minakjinggo. Dadi Wuru Bisma Minakjinggo ora kena kok ripih. Wong Digdaya rek kok ripih. Sapa wani karo Wuru Bisma Minakjinggo? Pusakane wae ampuh. Ora kok gampang diripih sekaing wong ora. Nek tanpa nganggo cara ya kangelan. Lah, iguh lan pertikeling bapa kang wis tak dawuhake marang Kresna ing alam semana, mesti kowe kelingan. Kok ayahi apa ora? Anging tuju rahayunipun kula kepanggih dhateng garwanipun Bisma Minakjinggo. Dur, Satemah kula dipun paringi pusakaning Bisma Minakjinggo. sak banjure gandeng kowe iki
rumasa keseser karo Wuru Bisma ya. Kuwi duwe ego gandeng garwane kuwi seneng karo kowe, kowe mesti njaluk bebono. Aku gelem karo kowe, waton aku kok turuti karepmu ngene ngono. Menika leres. Ya, banjure Sak sampunipun kula nyepeng piyandelipun pusakane Bisma nggih Minak Jinggo. Kula aben ajeng dhateng Bisma Minak Jinggo satemah. Bisma kawon. Lajeng mustakane Bisma kelakon kula tigas. ya pinangka kanggo bukti nek Bisma Minak Jinggo ki wis temeka pati, sirahe kok gawa. Lah ngono ngendi? Niku emang. Sak sampunipun kula mbeta mustakane Bisma Minak Jinggo. Wonten ing sak tengahing kono wonten Adi Layang Seta lan Layang Kumiting. Ya, terus Ingkang badhe sabiyantu dhateng kula. Tumuju wonten ing Kraton Majapahit. Nanging emanipun kok wonten sak tengahing dalan kula dipun limpe. Kula dipun dhateng pusakaning Yayi Layang Seta. dadi rimuke kowe dikerekno ning Majapahit, kowe dileno nganti kowe ora ngrumangsani kena apa-apa, mbah kowe kena pusaka, mbah kena apa nganti kowe lali Drusila iki mau. Lah, gandeng bisa ketemu kelawan aku yen tak delok mono kok isih ragamu utuh. Wong kodating jagat pinasting Gusti Jawata nemtokke titah mati kuwi wis wanci. Nek durung wancine isih ana usada, sing ana sarana bisa waluya temeng jati temeng waluya. Kowe wis isa waras meneh. Monggo iki sayembara dalem ingkang sinuwun ing Majapahit. Kowe cilik ngrandat gedhe mateni Wuru Bisma Minak Jinggo ing mengko badhe rak digajar, rak mestine ngono to kuwi. Lah, nek ana lakon kaya ngene, nalika kowe mateni Wuru Bisma Minak Jinggo iki ana sing meruhi apa ora? Menawi panjenengan tampet dhateng pun kawis sinten to seksinipun menawi kula kelampahan ngerjai Bisma Minak Jinggo. Wonten kok. Sapa? Wonten sanes garwane Bisma Minak Jinggo. Lah ya iki. Becik ketitik ala ketara. Arep dikaya ngapa wong bener wong jujur bakal mujur. Monggo iki Waita Puyengan pinangka seksi yaiku bojone Wuru Bisma Minak Jinggo. Lah iki mau ora ndereke. Kene Waita Puyengan. Rene, mrene. Ya kene. Wis ngerti karepe, kowe dadi bali. Nyektasipun kula menika boten mangertos. Menapa kekajengan panjenengan nimbali kula kalian Yayi Puyengan? Ya, anane diceluk ana perlune. Ora ana perlu kok ditimbali ki ora ana. Ing alam semono geger blambangan ya. Sing teka kono rak nak Mas Damarwulan. Nah, gandeng perang gedhe Damarwulan keseser ungguling yuda pinangka biyantumu bener. Nah, tempuh ing perang rampung Wuru Bisma Minak Jinggo temeka pati. Kowe ya nekseni. Si kula seksinipun. Kowe ya nekseni. Nek patine Wuru Bisma Minak Jinggo saka tangane si Damarwulan ya. Lah pusaka loro cacahe tampana igomu ya tangel lamun toh kok Damarwulan ki iso nyekel gandeng kowe seneng karo Damarwulan kok kowe guh kok carane piye ambreh Wuru Bisma mati. Mongko pinangka seksi wujud ya pinangka seksi wujud nek Damarwulan mateni Minak Jinggo kudu nggawa sirahe. Mongko iki no tengahing alas, sirah iki ora ana tangane Damarwulan. Pustakanipun Wuru Bisma Minak Jinggo boten wonten astanipun kang. Ya wis diganggu dening wong liya sing ora cocok atine. Menungso ki angel kok. Guyu awor, jajan awor, turon awor, atine serik iku ya akeh.
Iki rak sedulur. Ning gene ngopo? Jabane alus, kabeh padha alus, jerone padha kaya ngono. Ya mung dadi pangati-ati, apik ya apik didelok sik. Ya. Wangku kepiye? Ya ngene ya. Arening iki pinangka sayembarane nak Mas Damal Wulan. Putuku iki mengko teka ning Majapahit, patine Wuru Bisma Winakjingga pinangka seksine kowe. Sinajan ora ana bukti ya, ora ana bukti ning ana seksi. Lah, bukti mengko nek pancen ora iso mbuktekke asal usule pati saka apa ya tangeh manggulaken. Mula Damar Wulan ya aja kesuwen ya. Dal munggah ning Pandhawa. Jaluk pengadilan ya. Pinangka seksi wae to lan puyengan. Yuk. Berekke. Arep nongko rangkun derapeno Dawuh katimbalan kula Sang Juta Ratu. Dipun semicakaken anggenipun pinang. Namung ngestokake dawuhipun Sang Juta Ratu Kencana Wungu. Kados ngaten. Pak, Nggih. rikala semanten. Kula pikantuk wangsiting Jawa. Nggih. Bab sinten ingkang saged nentremaken Raja Majapahit. Ipun Damar Sasongko. Lajeng kula utusan dhateng nggih. Kados pundi pawartosipun? Sang Juwita Ratu Bendara kula Ratu Kencana Wungu. Ampun kuwatir. Waton negara Majapahit enten patih Logender, wong sing cetha nek pinter, wong cetha nek kondang, Majapahit mesti jos. Nuwun sewu Juwita Ratu. Kados pundi? Ing ajeng Juwita Ratu sampun dawuh sasmitanipun dewa pangimpen dalem negara Majapahit isa tentrem yen ana suwitane Kanoman sing jeneng Damar Wulan. Lak ngoten. Jaman saiki iki aja ngguku nyipi nemen-nemen, aja ngguku gambaran nemen-nemen. Iya nek iya. Ning nyuwun sewu. Bakal kelakon onten tiang kecelik. Ning nggih kula ndonga wong Damar Wulan ki mantu jeneng kula ya Sumelang, kula ken ngawati layang seta kumitir. Bila dipun rantos sawentawis kabaripun. Kados Ning nggih ampun kaget nek enek wong kecelik. Amit kula iki sowan.
tata ben bagus. Kono matur ngersa dalem sing aja matur aja selak-suluk dupeh katon melok. Nek A ya kandhake A, nek B ya kandhake B, ora kena ngapusi mundak dosa. Sapa sing ngapusi dosa? Tuan dalam sewu sang Jweta Ratu. Para muncul atur kabar layu ing wedal sak menika Kang Mas Dawarman pun sedo gugur wonten ing Palogo sang Ratu. Damar Wulan mati. Atur sing prasaja. Tuan dalam sewu sang Jweta Ratu. Ampun sah semelang. Sak sampunipun Kang Mas Dawarman menika gugur ing Palogo nanging kula sabiyantu dumateng Kang Mas Damarwan merjaya urus Bisma Minak Jinggo namung kula sang Ratu Dawa siadalah kumitir. Gose, aku tak takon nyambung aturmu ya. Wah, taem. Ra iya ta? Bareng kowe ngerti Damar Wulan dipateni karo Minak Jinggo, kowe ora trima. Wah, taem. Layang seta, layang kemitir. Lho dulur kok dipateni, mesti kowe ngamuk ning blambangan. Sakwise kowe ngamuk. Kula ngamuk, urus Bisma menika kula pateni mo. Urus Bisma Minak Jinggo mbok pateni. Lah buktine apa? Mustakanipun mubut menika Jweta Ratu. Ing ajeng kula sampun matur menawi enten tiyang kecelik ampun lara ati. Lah sing dikudang-kudang ki Damar Wulan, ya ta? Sing entuk gawe layang seta, layang kemitir. Ning ampun lali babakan ganjaran. Sapa sing iso mateni Minak Jinggo rak dadi ratu. Monggo. Dados cetanipun ingkang saged ringkas karya menika Layang seta, layang kemitir. Ngapusi dosa lho, nggih. Wong ngapusi niku nek ngapusi dosa. Nate dawuh sapa sing iso mateni dadi ratu. Pam. Nggih. Menawi ngaten leres saturni. Menawi dewa menika saged cidra ing janji. Pam. Kula mboten badhe nyelaki janji. Sedaya menika sampun dados dipatembung. Malih menika wonten bukti. Nggih. Pramila saking meniku palenggan badhe kula paringaken dhateng Kakang Layang Seta. Dados palenggan Nalendra Majapahit dipun paringaken dhateng Layang Seta. Tenang. Iki lho. Panjak bengki gandeng keluarga patih kaget ditambahi sesuk metu aku 1 sing nonton sing arep dhewe 1 engko enek kurange tak jalukke sedulurku Mas Agung, enek kurange tak jalukno dulurku Parmun saka Mbabadan. Tenang dadi ratu. Dawuh katimbalan kula sang Jweta Ratu. Ika seksen. Pinten niki Munggang nak, munggang. Layang Seta. Munggang. Ratu wonten ing Lah, kajen iki lho. Dadi ratu di. Ya, Wong pangasunipun mo. ya dadi ratu lek kowe lek. Bejo goleki kowe. Ah, ditata ambekane. Ayo. Tegake. Malah dulur melanang mbok sandak mbok jongkokno. Lho ape dadi ratu nek yo sungkem
ben ketok wibawa to Jas. Ya nek ratune niku layang seta kawulane terus kaya ngopo cobi? Piye baleni? Ya nek ratune niku layang seta, Ya. kawulane niku arep dadi apa? Tak tekok piyayi kene. Upama sing dadi ratu kok layang seta, apik apa elek? Kose iki ngarep iki ketoke ora kancaku iki. Iki lho kancaku. Nek sing dadi ratu layang seta, negara apik apa elek? Kuwi lho, sing go kethu putih ngene elek. Tangkokan jasmo, sabda tinimbalan sang Citoratu. Ing menapa sampean dugi wonten ing pasewakan agung tanpa katimbalan. Pantun nyandhet Kakang Layang Seta badhe dados ratu. Punten dalem sewu sang Citoratu. Menawi kula lepat kula nyuwun agung ing pangaksami. Estunipun Layang Seta menika mboten pas lantrep menawi tong lenggahi dampar maison dan mboten ing Mojopahit. Awit ingkang saged nyedani Wuru Bisma mboten sanes namung Kang Mas Damar Wulan sang Citoratu. Nanging bukti kanthi nyatane Kang Mas Damar Wulan ki wis tumekaning Setu. Kang Mas Damar Wulan tasih sugeng. Apa ya kaya menika leres? Apa panjenengan bisa nyuwanaken nomor 1? Badhe kula suwanaken sang Citoratu. Atos ki menungso ki Kang Mas Dawan menika sampun sedo mo. Menika sokmo mo. Sokmanipun Kang Mas Dawan Wulan. Demit menika mau demit mo. tiwasaken melempuk ning pendopo kok jebleng jaulet. Ngene rak ngisin-ngisini aku. Kono, Damar Wulan kono, Layang Seta cedak papi. Kono kowe, cedak papi. Nek ora papi kowe. Papimu. Ora papi. Ki melok rono sisa. Ndak ora bojone ra kena kesenggol. Dosa. Kono. Kang Mas Damar Wulan. Menapa tuh lurus menika panjenengan? Estu kula Damar Wulan. Lajeng larah-larahipun kados pundi kok ngantos kedadosan kados ngaten. Kepareng Turut. tujuh atus sang Citoratu. Estunipun ingkang saged nyedani Wuru Bisma Minakjinggo.